Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back to my YouTube channel. Channel YouTube yang berisikan campur-campur elektor jelei. Oke bosku, dadi bengi iki aku arep review. Review apa bosku? Nah, review iki bosku. Review perlengkapan box speaker. Jadi aku mau belanja neng Pedan. Aku nek belanja ki neng Pedan bosku. Neng toko elektronik langgananku ya, tapi saat durunge ngombe sik bosku. Wah, ya ini enake ngeteh sik bosku. Alhamdulillah. Oh ya bosku, saat durunge monggo kula panjenengan sami kula dherekaken tansah ngaturaken puja dalah puji syukur wonten ngarsanipun Allah Ta'ala ingkang sampun paring-paring kenikmatan sehingga kula panjenengan sami wonten ing kalodhangan dalu punika tansah pinaringan sehat bagas waras ayem tentrem nir ing sambikala. Oh ya bosku, dadi iki perlengkapan box speaker. Langsung wae tak buka ya bosku. Iki ana sing jenenge jack speakon ya, sing apa jenenge seneng hobi sound system mesti ngerti. Aku mau blonjo jack speakon dinggo kae box speaker. Iki tak toke kabeh sik. Warnane eneng macem-macem. Ada beberapa macam bosku. Nah, iki tak toke kabeh. Nah, terus engko direview. Oke bosku, dadi ya iki sing kanggo sing ngerti wae. Aku blonjo iki mau. Iki ana plat speakon, engko mapane nggon box speaker kono des. Terus iki ana jack speakon. Iki kabel speaker iki semeter, engko gunane dienggo nggon box ae, metu ning nggon nyambung ning nggon iki jack speakon iki. Lah tadi aku mau blonjone iki engko mlebune ning nggon kene iki bosku. Lah sing kleru iki, aku mau kleru tuku. Kudune double ngene iki, aku tukune engkel ngene iki. Kleru. Lah tak kandhani bosku. Aku blonjo iki mau nek do pengen ngerti sak mini iki mau. Wujude gur kaya ngene iki mau. Iki entek 130 bosku. 130.000. Lah iki rinciane regane piro-piro aku ora ngerti soalnya mau ora njaluk nota. Mung kabeh dirinci 130. Ya, iki plat kaya ngene iki 20.000 iki. Jack iki merke ndeke tulisane Lin ya, Lin iki sing sak ngisore BMA. Nek BMA iki 23 ya, iki mau iki 17 apa 19 ngono. Oke, sak men iki entek 130 bosku, bayangno. Memang audio sound system kuwi hobi yang sangat mahal. Urung-urung iki tok wis entek sakmono 130. Dadi triplek iki nggih ini kuwi 200 karo 130 wis 330. Kuwi gur dienggo sak box ya. Nah, dadi plat speaker niki manggone nang kene bosku. Iki wis tak coak, wis tak bentuk ngene iki. Dadi iki ya manual nganggo cutter karo tatah. Lah engko mlebune ngene iki bosku. Nah, ngene iki. Dadi iki fungsine engko nek misale nyambung karek ngecepne cep ngono. Ora usah diuntir-untir kabele ya. Dadi men ketok jos tenan iki sesuk. Nah, soalnya rencanane niatan arep tak nggo tanggapan bosku. Wis iki boke sementara dadi siji. Aku rencana gawe loro sik rencanaku. Lah engko nek wis
kira-kira mlaku papat, takon gawe papat iki dadine rencana rong sayap loro-loro. Engko middle tinggo tang-tang tungtange kuwi engko ya papat. Dadine engko rencana duwe speaker 8. Wis cukup ketok ya bosku. Ya iki alon-alon iki engko tak rampung nih. Masang speaker terus pegangan samping. Engko pasang grill ngarepan kae jaring-jaring kae. Rampung speakernya pasang. Coba dites, cek sound. Nah, engko nek hasilnya wis maksimal, wis apik. Sesuk garek dicat. Ya, iki rencana tak cat finishing. Untuk finishingnya rencanane arek tak cat biasa wae, soalnya engko nek langsung tak apa jenenge nganggo resin. Nah, pingko ketoke biayane ya akeh, ribet. Belum tentu mlaku soalnya kan urung payu. Lah kira-kira sunes payu resin kabeh. Tapi sementara tak cat sik, bosku. Lah iki mau aku blonjo ya karo bojoku. Nah, dadi bojoku ya gedek-gedek ngene aku tuku ngene iki. Kaya ngono dituku karo apa, Mas? Kok mending ngono kok epit anake. Ayo to. Padahal anakku sing cilik ki njaluk pit kekejer duit pitrai ngantek kero tak tuku speaker iki mau. Sembuh ya karepmu. Oke bosku. Nah, sadurunge aku matur nuwun ya. Wis do gelem dukung channelku, subscribe channelku, like, komentar ya. Pokoknya aja jeleh-jeleh. Aja bosen-bosen ndelok kontenku bosku. Nah, tadi rencana engko pokoknya kabeh tak gawe konten masalah audio sound system iki. Mulai aku gawe box 1, 2 karo engko cek sound ya, cek sound engko ning jero omah, ning jaba, ning ngarepan. Bahkan sesuk nek aku ngantek entuk job tanggapan ya insyaallah tak konten bosku. Ya pokoknya kontene sekitaran sound system ya. Kok nek enek liyane ya mung tambahan. Oke. Zaman saiki kuwi ra enek barang murah bosku. Apa-apa larang. Apa meneh perlengkapan sound system. Padahal wong usaha sound system kuwi kudu komplit. Jan kudu komplit. Apa meneh nek pengen tinggo mantenan, dangdutan. Kuwi jan kudu komplit. Nek ora komplit ra payu. Lah nek duwe sound system komplit kuwi mau duit 50 juta kuwi urung apa-apa. Bab sound system ini iki. 50 juta urung ketok. Kuwi urung kok nek genset. Nah, saiki nek usaha sound system ora di genset, zaman saiki ya ora payu. Lah engko nek dikompliti alate komplit, salone sing apik-apik, power yo sing apik, genset misale modale 80 juta ngono ya. Lah kuwi engko yo berat bosku. Soalnya ning daerah kene iki, daerah nggonku khususé kuwi. Wong nanggap sound system kuwi mau njaluke murah, komplit. Apa ora bongko. Karepe ngono wong antenan 1.500.000. Wis mentok 2 juta. Ngono kuwi ya apa ya nutup bosku. Modal duit 80 juta kayak tanggapan kur 1 juta 2 juta. Jadi ya berat wong usaha sound system kuwi ning daerah kene angel. Mulane akeh wong usaha sound system kuwi nang kene iki gulung tikar. Nek wong nanggap kuwi njaluke komplit ning bayari ora wani. Artine do akeh sing do gulung tikar. Ning aku yang gumun bosku. Wong hobi sound system kok akeh ning daerah kene iki. Ya mulai anak-anak. Ya wis cah tuwa barang. Ya ora ketang ya gur nggo unen-unen rungon-rungon ning omah ngono kuwi
Wis gawe salone yang gede-gede, powere gede-gede kae. Wong jenenge hobi ya. Seneng dadine ya men wae. Wong jenenge hobi wis nek ra dituruti ngono gur nganu. Marai anyang-anyangan. Kaya aku barangnya awalnya gur hobi. Ning ya ora kroso ternyata duit 10 juta punjul ya mlebu ning sound system. Hati gandeng ya hobi, wis terlanjur ya wis tak terus sisan. Muga-muga ya iso mlaku. Yes target rasa dhuwur-dhuwur. Yes minimal kena dinggo takziah layatan ya. Wis aku ora golek pulian, ora golek untung, ora golek badi. Ya hidup-hidup nulung lah. Gotong royong bantu masyarakat. Esok kanggo wis seneng aku. Nek arep pulih ngono ya pirang tahun soalnya nek takziah iki paling mentok kuwi yo nek daerah kene iki paling 200. Nah 200 bosku. Soalnya aku pernah pisan metu tinggo takziah kuwi gawe 100. Oke bosku. Jadi kanggo kabeh wae sing pengen terjun ning dunia sound system, sing pengen dinggo tenanan, yes kaya ngono ki mau jlentrehane. Mbok nek ning daerah liyane ke Jawa Timuran kuwi mbuh piye? Soale beda daerah itu beda kondisi. Nek nggonku ngono kuwi. Nanti ya dipikir-pikir nek do arep usaha ngene iki, tapi nek nggonku seneng-seneng ya dinggo hobi ya monggo, tapi rasa ngoyo-oyo. Sak mampune wae. Ya nek perlu tuku speaker aktif kuwi murah, paling 1.500.000 wis mbrebeki tanggane. Oke bosku, wis ngono wae, rasa panjang lebar dawa-dawa sing review perlengkapan box speaker wis ya. Diteruske sesuk aku arep cek sound sesuk, gawe konten cek sound. Tak rampung sik boke sok cek sound. Ben do ngerti ya hasilnya piye garapanku. Apik po elek. Nek umpama elek ya maklum, soalnya aku ya gur iki pertama kali aku gawe box sing model kaya ngene iki. Wingi-wingi wis gawe tapi model liya. Kurang mantep. Aku pengen nyoba sing iki, muga-muga hasilnya mantep. Oke bosku. Terima kasih buat semuanya, sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.